Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ali baitihi wa ila hadrati ruhi sahabi Zakaria Yahya bin Syarafuddin An-Nawawi Asy-Syafi'i wa ila ruhi Abahulil Albab Syekhun wa ila hadrati dhihni wa dhihnikum wa dhihni ahli wa dhihni ahlikum sya'ulillahi lahumul Fatihah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Aktif ya terakhir wa an Abi Hurairah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Hurairah lan sangking Abi Hurairah radhiya mukirida sapa Allah Gusti Allah anhu maring Abi Hurairah anin nabiyyi sangking Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi ma ijtama'a ora kumpul ma ijtama'a ora kumpul sapa kaumun kaum fi baitin ing dalem masjid. Bait makna asline omah tapi temriki sing dimaksud bait niku masjid min buyutillahi saking pira-pira masjide Allah, makanya dinamakan apa? Masjidil Haram atau Baitullah, omahe Gusti Allah nggih napa niku masjid. Pakai katanya bait karena biasanya masjid itu ya ukurannya seperti rumah, ora kotak. Bait itu ya panjang kali lebar, persegi. Bentuk rumah kan rata-rata persegi, makanya baitun. Begitu juga dengan Masjidil Haram mriko. Niku rata-rata bentuknya niku mboten kotak, tapi apa biasane persegi. Yat luna hale maca sapa kaum kitabawahi ing kitabe Allah. Napa berarti Al-Qur'an. Rata-rata wong itu kumpul ning masjid ora kanggo dangdutan, tapi gawe apa? Maca Quran. Maksudnya gitu, awake jaman biyen nganti saiki kok kaya ora nggon wae. Dangdutan kok ning masjid. Ning masjid ya kanggo barang-barang sing apik. Wong nak terbangan wae nak iso aja sing ning jero, tapi sing ning teras masjid. Mergone nak sing ning jero itu untuk hal-hal yang terkait karo ubudiyah langsung. Salat, iktikaf, maca Quran. Dadi jenengan iso ngenggonake. Makanya dari ini ma istam'a qaumun fi baitin min buyutillah yasluna kita bahwa rata-rata ya kanggo maca Quran. Wa yatadarasuna lan padha dresan sapa kaum. Deres hu ing kitab. Rata-rata do deres. Yo deres unggahane, nah sing hafid mungkin yo murojaah. Makanya majelis-majelis sing kaitane dengan Quran ya biasanya diparingke ten masjid. Mungkin ning desane jenengan. Ya masjid yo nak sing cilik ya jenenge musola, langgar. Iki ana istilah langgar mboten ngene jenengan. Asing nggih biasanya nak langgar niku ya bahasa mbiyen. Mak langgar itu sekarang gawe istilah sing ijek napa nika masih tradisional biasanya saka papan terus sing tingkat ngoten tingkat tapi tingkate nganggo kayu. Ana sing nyebut langgar surau. Ngerti istilah surau nggih? Orang Padang, Minang, Sumatera sana rata-rata nak nyebut mboten langgar tapi apa? Surau. Bainahum ing dalem antarane kaum. Bainahum ing dalem antarane kaum. Illa nazalat kejaba tumurun. Illa nazalat kejaba tumurun alaihim ing atase kaum apa as-sakinatu anteng. Mergane napa? Insyaallah niki wong kuwi nak gelem maca Quran atine anteng. Sing maune pikirane kemrungsung, stres,
Ya insyaallah ge maca Quran wae jenengan pikirane pas bededeg ora enak wudu nyekel Quran mergo maca Quran salah siji tombo ati insyaallah dadi sakinah dan itu termasuk kata yang dibuat Abah untuk nama anaknya nggih sakinah itu artinya anteng ya diharapkan nak dia jengen misalkan jenengan dia anak wedok jenenge sakinah anak wedoke gen anteng hawane gen ora ngluyur terus gitu maksudnya namanya siapa ini Mbak Fasa Fazaroh Fasya Albab Sakinata Husna ya gen dadi wong wedok sing anteng nek wong wedok ki yo pantese anteng ora pecicilan anteng ning omah ora biayaan tekan ngendi wa ghasyiyat lan nungkepi iki ya mengelilingi hum ing kaum apa ar-rahmatu rahmat wong maca Quran ki ya kebak rahmat ya untuk rahmate Gusti Allah wa hafid lan ngupengi ya ngubengi padha karo menjaga hum ing kaum sapa al malaikatu pira-pira malaikat ya insyaallah wong ki nek maca Quran ya dijaga malaikat wa dzakir wa dzakara lan nyebut hum ing kaum sapa Allahu Gusti Allah fiman ing dalem wong utawa makhluk ing dahu kang ana mungguhe Allah nganti Gusti Allah wis seneng Gusti Allah mamerke nek ana hambane ana umate sing maca Quran diceritakake ning ares kono ki diceritakake kae lho Kang Farhan gek deres kae Kang Arul gek deres gitu kae Kang Sadewa gek deres aja mbok kira mboten niki berarti wong maca Quran kuwi pahalane akeh atine dadi anteng terus malaikat yodo seneng Gusti Allah ya nganti Gusti Allah kuwi bombong nganti diceritakake kaya bapak ibune jenengan kata nak jenengan entuk juara jenengan entuk prestasi kira-kira wong tua seneng mboten seneng sak nggon-nggon diceritakake ning pasar cerita gitu tahlilan cerita PKK-nan cerita ning sawah cerita saking senenge lah Gusti Allah nggih ngoten nak weruh ana wong sing maca Quran kuwi diceritakake Gusti Allah rawang riwayatake hu ing hadis sapa muslimun Imam Muslim wa Abu Dawud lan Abu Dawud bi isnatin kelawan sanad utawa isnad sahihin kang sahih ala syartil Bukhari ing atase syarate Bukhari wa Muslimin lam Muslim niku sahih hadise sahih iki ya boleh untuk pedoman hukum pentinge wong maca Quran mulakno umi pesen aja nganti dalam satu hari kuwi jenengan belas ora buka Quran belas ora maca Quran nak iso ya sak juz kabutan ya setengah juz kabutan ya seprapat juz kabutan ya napa sak lempir kabutan ya paling ora sak halaman kudu maca wa an Muawiyah talan saking Muawiyah radhiyallahu anhu apa anan nabiyya setuhune Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kharaja miyas kuwi padha karo metu Nabi orang terhormat kuwi miyas bahasane metu kuwi napa miyas kanggo orang yang terhormat iku kharaja miyas utawa metu sapa Nabi ala halqatin ing atase kalangan min ashabihi saking pira-pira sahabate Nabi niki Nabi keluar menjumpai para
pemuda utawa umate sing baru melaksanakan halakoh atau diskusi. Fakola mongko dawuh sapa nabi. Ya ana cah nom-nom kok do kumpul cedhaki Kanjeng Nabi. Nabi dawuhe piye? Ma utawi apa iku yujlisu nglungguhake apa ma. Iku yujlisu nglungguhake apa ma kum ing sira kabeh. Iki cah lanang cah bagus-bagus iki kok do kumpul ning kene ngopo? Bahas apa? Cara bahasane mriki ngoten. Kalu padha jawab sapa sahabat. Kalu padha jawab sapa sahabat jelasna lungguh sapa kita. Nadkuru hale nyebut utawa zikir sapa kita. Nadkuru hale zikir sapa kita Allah ing Gusti Allah Ta'ala hale maha luhur Allah. Nah Nabi kula ten mriki niki nggawe diskusi eling Gusti Allah. Wong kumpule nggon panggonan sing apik ya mesine sing dibahas sing apik. Tapi nak kumpulmu ning nggone gerdu ya biasane terus banting kertu. Nah niki lha iki mergo nglungguh nggon sing apik ning masjid nggih kanggone napa eling Gusti Allah. Wa nahmadulan muji sapa kita. Wa nahmadulan muji kita hu ing Allah. Lima krono perkara hada kang nuduhake sapa Allah na ing kita lil islami maring Islam. Niki wujud syukure kula mergo kula alhamdulillah kok iso mlebu Islam. Kula dikeki hidayah dipilih Gusti Allah. Mergane napa? Nek ora mergo hidayah Gusti Allah ora mungkin kula panjenengan sami kok seneng karo agama Islam. Mulane nganti sakniki kula njenengan sami ijek gelem salat, ijek percaya karo Gusti Allah niku nggih termasuk Gusti Allah sing ngarepake. Nek Gusti Allah ora ngarepake, ya ana wae sebabe kula njenengan sami iso murtad, iso adoh karo Gusti Allah. Wa mannalan paring anugrah. Wa mannalan paring anugrah sapa Allah. Alaina ing atase kita bihi kelawan Islam. Ora liya nggih anugerah Gusti Allah. Aja mbok kira niki termasuk ora nikmat. Kula njenengan sami ijek Islam nganti sakniki kon salat ijek gelem, kon wiridan ijek gelem, kon poso ijek gelem ya mboten liya mergo anugrahe Gusti Allah. Mergo ning jaba kuwi sak pirang-pirang wong sing ora dipilih karo Gusti Allah. Mulane ten mriki jenengan berarti ijek awet ten mriki nggih mergo anugrahe Gusti Allah. Kadang ada sebab-sebab sing ndadekke kula jenengan sami kanca-kanca kula jenengan sami sing ndadekke ora kuat ning nggon majelis sing apik. Berarti memang ora dikehendaki Gusti Allah. Nek Gusti Allah ora ngarepake iki ya ndelele ana-ana wae sebabe. Ya trimo kecentok kancane iso. Terima mungkin lemarine kebobol ya iso. Ana terima mungkin sepatune ilang ya iso. Sebabe sak pirang-pirang. Ya mergo ora ana masalah sing ora ana sebabe. Begitu juga Gusti Allah. Gusti Allah ngekeki hidayah ya ana sebabe. Gusti Allah njabel utawa narik hidayah ya ana sebabe. Faqala nuli dawuh sapa nabi ata teka ni ing ingsun sapa Jibrilu malaikat Jibril alaihi salam fa akhbaro mongko ngabari sapa Jibril fa akhbaro mongko ngabari utawi aweh kabar sapa Jibril ni ing ingsun niki nabi diparingi kabar langsung karo Jibril Anna waha sak temene Gusti Allah. Kabare ngene iki. Ta'ala hale maha luhur sapa Allah iku yubahi pamer sapa Allah. Utawa mamerake sapa Allah iku yubahi mamerake sapa Allah bikum kelawan sira kabeh
al malaikata ing para malaikat. Niki Nabi dikai bocoran karo malaikat Jibril. Nabi tak paringi ngertos Nabi. Gusti Allah kuwi mamerke wong-wong sing do seneng maca Quran. Dipamerke karo penduduk swarga. Dipamerke karo penduduk ares mriko. Seneng Gusti Allah nek ana wong maca Quran mulakno nganti yubahi. Dicerita-critake, dipamer-pamerke. Ana jenengan arep ngerti ya kuwi mau sing ngomik kandhake ana anak entuk ranking, ana anak juara kuwi mesti wong tuwa seneng. Kuwi aja mbok paedo. Ora apa-apa wa amma binikmati rabbika fahadis. Wong Gusti Allah wae nek ana barang apik dipamer-pamerke. Pamer limo ranking wae kok dicerita-ceritake. Ya biasane sing ngono mergo ora duwe anak sing iso ranking. Nek iso duwe anak ranking juara ya seneng. Wong tak mamerke gawe status ning gone WA, terus ning apa neh? FB niku nggih wujud rasa napa syukure karo Gusti Allah. Rawa ngriwayatake hu ing hadis sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi wan Nasa'i lan Imam Nasa'i. Wa qala lan ngucap sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi. Hadisun ay hadza utawi hadis kai ay hadza. Hadisun ay hadza utawi hadis iku hadisun hadis hasanun kang hasan sahihun kang sahih. Wal ahadisu utawi pira-pira hadis fi hadza ing dalem ikilah qiraatul Qur'an bil jamaah utawa qiraatul jamaah faslone dhuwur kae fi istihbabi qiraatil jamaah nek pengen komplit iku kasiratun akeh. Hadis yang menganjurkan untuk membaca Quran bersama-sama kuwi akeh. Niki sore iki warawalan ngriwayatake sapa Ad-Darimi Imam Darimi bi isnadihi kelawan isnate Darimi an Ibni Abbasin saking Ibni Abbas radhiya mukirizo sapa Allah Gusti Allah anhuma maring Ibni Abbas lan Abbas. Kala ngucap sapa Ibni Abbas man utawi sapa wonge iku istama'a amreh krungu ngrungokake sapa man. Amreh ngrungokake itu arti berniat pengin mendengarkan. Wi istama'a. Nak sami'a kuwi krungu ya mergo kupinge bolong, kupinge krungu ora budhek ya nak ana swara krungu. Tapi nak istama'a istaf'ala amreh ngrungokake. Berarti menggunakan apa nih? Niat. Wah ning kono ana Qur'anan, ning masjid kae ana semaan, aku tak mrono, tak ngrungokke. Kuwi namanya apa? Istama'a. Iku istama'a amreh ngrungokake sapa man. Ila ayatin maring ayat min kitabillahi saking kitabe Allah utawa Al-Qur'an. Ana wong niat pengen ngrungokke trimo sak ayat ki lho. Sak ayat saka Qur'an kanats mongko ana apa ayat. Kanats mongko ana apa ayat lahu keduwe man iku nuron dadi pepadang utawa cahaya. Iku nuron dadi cahaya. Wong kok niat ngrungokke wacanan Quran ki ngrungokke lho ora maca. Kira-kira nak maca kalih ngrungokke abot endi? Maca. Penak endi? Iya, penak ngrungokake. Jenengan trimo ngrungokke sak ayat niku mawon. Ayat sing jenengan ngrungokke dadi cahaya kanggo panjenengan. Ya ning donya ya ning akhirat. Warawa lan riwayatake sapa Ibnu Abi Dawud
apa anna Abu Darda sak temene Abi Darda radhiya mugi ridha sapa Allah Gusti Allah anhu maring Abi Darda iku kana ana sapa Abu Darda. Pokoknya Abu Darda niki digunakan untuk nama orang ya, bukan nama orang sembarangan niki napa? Wakil Gubernur Jawa Timur. Sinten namanya? Pak Emil Darda. Nah niku malah singene yo iki jeneng sahabat. Sing istrinya artis niku lho, Arumi Bahsin napa-napa niku. Niku termasuk niki Darda. Niku ternyata ini napa? Nama sahabate Nabi. Iku yadrusu deres sapa Abu Darda. Iku yadrusu deres sapa Abu Darda. Al-Qur'ana ing Al-Qur'an ma'ana faren sertane golongan utawa pantan. Niki Abu Darda ki nak maca Quran ora dhewe, tapi Qur'ane diwaca bareng-bareng. Ana kancane lah. Nek umpama dheke hafid ya menawa dheke sing maca ana sahabat sing nyemak. Yaqrauna kang maca sapa nafar, padha macane. Yaqrauna kang padha maca sapa nafar jami'an hale sakabehane maca bareng-bareng waruwiyalan den riwayatake apa fadlut dirasati utamane deres Quran apa fadlut dirasati utamane deres Quran mustami'ina hale kumpul utawa bareng mujtami'ina hale padha kumpul utawa bareng anjamaatin saking jamaah utawa golongane ulama anjamaatin saking golongane ulama min afadilis salafi saking pira-pira utamane ulama salaf min afadilis salafi saking pira-pira utamane ulama salaf wal kholafilan ulama kholaf salaf ki kuno nak kholaf berarti saiki modern wa qudhati lan pira-pira qadhi utawa hakim utawa penegak hukum wa qudhati lan pira-pira qadhi utawa penegak hukum al mutaqaddimina kang padha dingin win dhisik al mutaqaddimina kang padha dingin. Nah niki baik ulama salaf, ulama kuno, ulama modern itu sepakat maca Quran sing apik ya termasuk ora diwaca dhewe tapi diwaca bareng-bareng. Makanya sekarang sampai muncul banyak kegiatan yang terkait dengan membaca Quran. Wong hafid gawe perkumpulan, ya perkumpulan orang hafid. Di lembaga Nahdliyin ada yang namanya JMKH, Jamaah napa Quran. Nah, itu JMKH. Terus mungkin ning gone desane jenengan ya ana perkumpulan napa biasane Simaatul Quran. Ya betek-beteke napa pengen golek fadilahe maca Quran bareng-bareng. Wa an Hasan bin Atiyati lan saking Hasan bin Atiyah wal Auza'i lan Auza'i annahuma satuhune Hasan lan Auza'i apa annahuma satuhune Hasan lan Auza'i iku kala ngucap sapa Hasan wal Auza'i ngucape pripun awaluman utawi kawitane wong ahdasa kang nganyar-nganyari sapa man nganyar-nganyari ya maksudnya yang apa yang mendahului yang memprakarsai ad-dirasata ing deres Quran fi masjid Dimashq ing dalem masjid
tanah Damaskus utawa negara Damaskus. Maksudnya orang yang pertama kali deres Quran ning Masjid Damaskus iku Hisham bin Ismaila Hisam bin Ismail. Niki nek sing arep ngerti pemprakarsa utawa promotor orang yang pertama kali maca Quran ning jero Masjid Damaskus kuwi Hisham bin Ismail. Fi qadmatihi ing dalem sawane Hisham. Fi qadmatihi ing dalem sawane Hisan ala Abdul Maliki ing atase Khalifah Abdul Malik. Yaitu zamane Khalifah Abdul Malik. Wa ammama anapun utawi riwayat. Wa ammama anapun utawi riwayat. Roa kang riwayatake sapa Ibnu Abi Dawud Ibnu Abi Dawud Anid Dohaki Ibni Abdirrahmani saking Dohak bin Abdirrahman Ibni Arzabi annahu hiya setuhune Dohak iku angkara ingkar utawa mengingkari menolak iku angkara ingkar sapa Dohak hadhihi dirasata ing ikilah deres hadhihi dirasata ing ikilah deres Quran wa qala lan ngucap sapa Dohak maro aitu ora ningali sapa ingsun wala sami'tu lan ora krungu sapa ingsun. Lah sing ne wong kuwi ana sing percaya ana sing ora. Ora sing pertama ora Hisham, mungkin sing pertama kae ya ana sing ngoten. Waqat atraktu lan temen-temen menangi sapa ingsun. Waqat atraktu lan temen-temen menangi sapa ingsun. Ashab Rasulillah ing sahabate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakni ngarepake sapa Dohak maro aitu ora weruh sapa ingsun maro itu ora weruh sapa ingsun ahadan ing wong suwiji fa'ala kang agawe sapa ahad ha ing dirasah mergone napa aku ora tau weruh ana wong tau ngaji ning jero masjid wa an Ibni Wahbin lang saking Ibni Wahab kala ngucap sapa Ibni Wahab kultu ngucap sapa ingsun lima likin maring Imam Malik aro aita ana ta weruh utawa mirsani sapa sira al qauma ing kaum yastami'una kang kumpul sapa kaum fayaqrauna nuli maca sapa kaum jami'an hale sekabehane suratan ing surat wahidatan kang siji hatta yahtimu sehingga ngatamake sapa kaum ha ing surat. Dan iki sing jenengan ora usah kaget ning masyarakat ku ya mesti wong ku ya mesti ora mungkin setuju kabeh ya ana sing setuju ana sing ora setuju biasa niki nggih ngoten kaitane dengan ngaji ning masjid ngaji berjamaah ki ya ana sing seneng ana sing ora ana sing setuju ya ana sing ora setuju. Fa angkara mongko ngingkari sapa kaum
Dzalika ing mengkono-mengkono yastamiuna. Dzalika ing mengkono-mengkono yastamiuna. Wa aba lan mangklah-mangklah sapa Malik. Wa aba lan mangklah-mangklah sapa Malik. Mangklah ya kaya nesu, protes. Hu ing yastamiuna. Wa qala lan ngucap sapa Malik. Laisa ora ana. Laisa ora ana apa kelakuan. Hakadha kaya mengkono-mengkono yastamiuna. Hakadha kaya mengkono-mengkono yastamiuna tasonnaa agawe. Tasonnaa agawe sapa annasu menungso. Innama kana angin pastine ana apa kelakuan iku yakra maca sapa ar-rajulu wong lanang alal akhiri ing ngatasé ayat kang liya ya'rifu nggih ya'rifu hale mertelaake sapa rajul. Hah? Ya'ridu. Ya'ridu. Ya'rifu napa ya'ridu? Ya'ridu. Arradhu masrahake, mertelaake ya kena. Ya'ridu hale mertelaake sapa rajul hu ing akhir. Fahadha mongko iku fahadzal ingkaru mongko utawi ikilah ingkar. Fahadzal ingkaru mongko utawi ikilah ingkar. Minhuma sangking sapa dhuwur mau? Dhohak wa Malik. Minhuma sangking Dhohak wa Malik. Iku mukhalifun wong kang nulayani. Lima maring perkara. Alaihi kang iku ing ngatasé ma. Alaihi kang iku ing ngatasé ma as-salafu utawi ulama salaf. Wal kholafu lan ulama kholaf. Ya nganti saiki ulama salaf kholaf itu berbeda pendapat hal yang biasa. Walimalan maring perkara. Yaktadhi kang natrapi hi ing ma apa ad-dalilu dalil fahuwa mongko utawi hadzal ingkar dhuwur fahuwa mongko utawi hadzal ingkar iku matrukun perkara kang den tinggal ya mbak ini kayak pengalaman jenengan ngurusi perdebatan ku ya ora ana rampunge. Pun pokoke nek ana sing apa sing apik ya didukung ngono wae. Wal iktimadu utawi tetanggenan. Wal iktimadu utawi tetanggenan alama ing atase perkara. Takot dama kang dingin apa ma. Nyatane min istihbabiha saking oleh sunai dirosah min istihbabiha nyatane saking sunai dirosah lakin tetapine al-qiraatu utawi maca fi halil ijtimai ing dalem tingkah kumpul bareng-bareng laha mongko iku keduwe qiraah syurutun utawi pira-pira syarat qadamna kang dinginake sapa ingsun ha ing syurut yang bagi prayoga apa ayak tania yen to den temen-temeni
Apa ayyuk tana ngoten mawon digawe majul. Apa ayyuk tana yen to den temen-temeni. Apa nah naibul fa'ile apa biha syartun. Apa biha syartun. Wallahu utawi Allah iku a'lamu luweh ngerti sapa Allah. Wallahu a'lam bisawab wal khata'.